Pandhawa tata kati wisaya Indriaksa sara maruta pawana gana margana pawana gana margana wes pergi ana kaum apa kakang dimati ludruk ketiga mundi dawuh saka ya kowe mau Sinuwun Prabu Dewasrani negara Tunggul Malaya kan mbot beteng sing jero magri sing kenceng awit apa mestine wadyabala saka negara Ngastina saka negara Ngamarta bakal gebak perang ana ing Praja Tunggul Malaya mula aja wedi kangelan aja wedi kangelan watong lanang nyekel gaman krik lampit drungkat kimpul gajah gelar sika bareng raja Pesi Jaka Bela negara ing Tunggul Malaya dibetengi Sinuwun Prabu Dewasrani sembodom boyong Bathari Dresanala yen Bathari Dresanala diboyong wong negara Ngamarta mesti cukacaket tergindas trampil goleki pramila aja dikangelan waton lanang nyekel gaman yuk digebak prek beteng sing kenceng cagane sing jero sendika wis tak dawuh kakang duduk iku bumi gonceng langit samudra nelam lergendang ngawes pisan mawon kanjok oh